Jari nggawa duit LGBT. BLT Mas, BLT. Oh, rasa kakek dialog. Ora pakai duit. Tak culik. Siap. Sik. Sabar. Ora rasa kakek sabar. Awak dhewe iki ora sabar. Culik. Iya. Kecekel lah gue, rasa sabar-sabaran gue. Kecekel kowe. Kowe iki kok wani-wani jundung dhuwit nang gone wilayahku. Kota Kabupaten Bido. Kowe nak dundung dhuwit nggone Desa Bido. Kudune iku lewat intelijen profesional iki. Ya, kowe nek ora iso ngliwati intelijen profesional ya ora iso dundung dhuwit kono. Kudune mlebu intelijen dhisik ya. Ora arti sing nyekel Bido. Bangun. Piye? Wes entuk. Golongan iki malah jenenge dipilih kok golongan kok. Nek kene jarine wadire gede-gede. Ku dibangine mbok apa kudune iki. Iki duit ora gelem nyantol kok. Ale wadire kene wis kakean mangan janji-janji palsu. Ya perkara corona iki piye? Ngono. Masa iwak itu nganggo masker ado mangan. Iya, mulane masker entak ya. Iwake do maskeran iki paling gak. Entak, mate. Ora dipan-pan pancinge kok. Aduh. Nek ora ana coronane jane ya ora mancing ngene iki. Iki. Gawean sing ora mati pas ana corona niki apa? Jane nggih channel YouTube. Ha iya, channel YouTube iku masuk jane. Engko videone engko ngono. Nek openingnya engko jangan lupa like, comment and ngebret. Sabrek ngembret. Mancing nang pikirane rusak ya ora entuk. Cukup DPR saja yang rusak. Wis nganu. Iki fokus sae mancing. Ini iki lho ya anak desa, urip ning desa. Nyampluk nduk godhong tela. Ya medun ning kali, ora duwe lawa medun kali, nduk iwak. Lah nek kowe ning kutha sampluk disampluki tanggamu lho. Sik Mas. Sing arep dundum duit iku sapa? Oh ya, Ragem ngaku. Tenan Mas, ora ngapusi. Ah. Oh, bodoni iki. Pen iki nggodhe berah. Aku iki ya 1 2 3 iki CCTV iki kene. Ora aku sing nggo duit, Mas. Ora aku sing nggawa duit. Ora ngandel aku. Ora aku, kandhani kok. Kowe pokoke. Ora aku. Ya Allah. Ora ngandel. Aduh. Wah, iki pilih. Masa sing mang. Sing like komen dan nganu, Mang. Berarti iki. Grab ya. Atiku. Grab ya. Ayo. Sik cantol. Ayo. Wis yuk. Ayo. Sak dianu uang kok grab ya. Semangat. Mancing ngerantok. Grab ya uang sabar entuk duit. Ayo semangat. Semangat. Potong kok ngalah iki. Semangat. Gimana gitu lah. Wes tekan. Sesek. Iki sukune metu iki wis. Aduh, Semangat. aduh. Ayo. Wong ki ora lah pantang menyerah. Ayo. Ora lah pantang menyerah. Ayo. Ayo.
Tulungi Mas, tulungi. Ono apa? Ono apa? Tak rasakan olah melu kayak gini. Benten apa, Pak? Aku diculik, Mas. Rasa melu urusane. Sik, aku mancing mbok ganggu iwak ora gelem mangan umpanku perkara kowe muni ado-ado. Ora Ana urusan. Lho sing salahe sapa mancing? Aku ki mancing iki Ngeleh. ngelah. Mboten ngeleh. Dobol lah. Ngeleh karepem dhewe. Nantang. Lho, kae ucul-ucul kabeh nak tantang lho. Walek lho, blak. Walek lho. Wale digone. Ayo. Ya, delok piye kowe? Ayo. Lho, ayo. Ayo piye? Ayo. Ngene ae, kowe ngene ae. Tok-tok ngene lah, kancane aku. Ayo. Tidak bisa dibiarkan. Tak kandhani. Urip iku aja melu gelut kaya ngono kae. Ya. Nah, santai wae ning kene. Sing penting pijeti aku sik. Pijeti. Ora ngerti iki. Ya. Ora sampean gelut. Pijeti. Kose. Woi. Apa iku? Anu, pejulek, pejulek. Kowe ora kepok, kowe sing njur galengku ndek iki. Ora kepok kowe. Ayo. Kowe iki anjen leren-leren. Apa? Kowe nyentuh Apa? Apa ora kowe? Apa ora? Gak boleh. Gak boleh. Penggaweane iso desa ora leren-leren. Aku kowe. Yo le, gak boleh. Siap tak tupo ning kene kowe. Yo le. Kowe nak gawe ribut ning urusan maraku kowe. Sabar, Pak. Sing sabar. Ora iso Pak iki cek iki gawe ribut terus anjen. Gak boleh. Apa? Tak kandhani ya. Urip iku ora usah nuru barang sing ora milike dhewe. Duit BLT itu kanggone sing ora mampu. Nah, kowe iki wong enom, kerja. Ya, kerja le, kerja. Tak kandhani. Dieling-eling ya. Kerja. Nah, iku didungokno. Nasib. Jangan lupa like, comment, and